Ki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glodro. Oh aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh gong. Wah wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis ta, titenono. Nggon sing ayem dadi geger, nggon sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane ngelincipi carang papak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sapa ta? Suudon, suudon ning asli kok. Asli piye? Wis ta, tetani ae engko ora mesti gawe geger. Ora ya wong rawuhe ketoke ya apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih kula pun ngertos.